Wedi lho Mas, wedi lho kono. Kari manis. Lah kok kotos. Kurang manis. Gobyos. Yo. BSR. Aja wis to Mas, sik penak iki lho. Alah, penakan iki tolo turu aku. Aku kudu turu lho, Mbak Dik. Ayo, aku yo pengen. Loh, kok malah ayo. Ayo to. Ayo to nek Mas. Saiki? Heeh. Ayo to, Dik. Ya. Halo Mas. Ganti sampean sing nyanyi. Iya, tenan? Parani? Piye nek kemarani iki? Aja wae parani. Ora di dhuwit. Aku blolon, ora di dhuwit. Yo rasane no. Ning ATM. Ya ora apa-apa TF nom. Kari manis, kurang manis tambahi gula. Kok iso mau enak ngene iki jane piye to Pak Dik? Kuwi lagu judule Ra wis.